Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sah utawi mboten ibadah iki bener utawi mboten bukti dari Allah niki tergantung kali ilmu. Tanpa ilmu ibadah kita mboten saged sah, mboten saged keterangi banten mboten semerap carane ibadah ingkang leres. Ini pertama, kedua dan wahala biling kaza kawan kamukono inaya ya kumu ono opo nadoru ulil absori pemikire biro-biro wong kang duweni peninggal ati wa ahli ta'iti lan ahli dan kuatake dening Allah taufiki lan paringi pitulung. Seperti niku anggene para ulama ingkang dipun paringi pitulung dening Allah mikiraken ilmu. Keranten semerap betapa pentingnya ilmu. Tanpa ilmu ibadah kita bukan enak. Faiza tabayyana laka bihadil jumlah. Hari kala bertelo laka kadu sira bihadil jumlah di lawan iki jumlah global kalam. Apa anna ta'ata saat temen ta'at iku tahsulu bisa hasil ta'atil abdi kata Allah. Wala taslamu tapi ora bisa selamat atau taat lawan kadhe abdi illa bil ilmi kelawan angin kelawan ilmu. Jadi ibadah niki saged hasil enten ilmu lan ibadah kita mboten saged selamat tanpa ilmu. Jadi hasil lan selamat ibadah niki sangat ditentukan oleh ilmu. Oleh karena itulah wadipun semerap fayal zamu mau wajib idan hari kalane anak to'ah diutasuru. Kalau memang hasil lan botene ibadah selamat botene ibadah ini ditentukan oleh ilmu, maka wajib apa takdimuhu disiarkan yang ilmu bisa diibadati dalam tinggal ibadah. Jadi sebelum ibadah apapun kita harus tahu dulu bagaimana cara ibadah yang benar. Jadi awak dhewe sampun mantun poso Rajab mari enten ngadepi Saban. Kita harus tahu bagaimana awak dhewe hormat datang bulan Saban. Ya betul karena setiap waktu, setiap bulan ini enten
hak dan kewajiban masing-masing. Tidak ada yang kosong. Di bulan Syaban ini harus apa yang kita lakukan. Ya paling tidak kita sangat dianjurkan untuk berpuasa juga. Konten di Syaban ini kata Nabi, Syaban adalah sehari bulan saya, yaitu bulan di mana Allah menurunkan ayat perintah maca sholawat dan kanjeng Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah, malaikat kabeh padha maca sholawat kanjeng Nabi. Kita sebagai orang mukmin juga diperintah maca sholawat. Lalu turunnya ayat untuk di bulan Syaban. Artinya apa? Berarti setelah kita tahu seperti itu, bahwa kita diperintah maca sholawat itu diturunkan di bulan Syaban, dan kanjeng Nabi juga mengatakan Syaban adalah bulan saya, yaitu bulan di mana Allah merintahno kaulane maca sholawat dan kanjeng Nabi. Berarti kita ngakeh-ngakehno sholawat di bulan Syaban melebihi sholawat kita di bulan-bulan yang lain. Berarti ini kan ilmu. Kalau tidak tahu ya malah ngawur. Apa malah marang-ngeten ngadepi Ramadan, kita juga harus tahu bagaimana puasa Ramadan ingkang leres. Niatipun dideleni pundi supaya lek niat bener sah supaya keterima ni kita pripun. Sampai ikhlas, kudu nyegah anggota badan saking maksiat. Terus apa yang tidak baik dilakukan, apa yang harus dilakukan. Termasuk lebih Syaban awak dhewe mengejar malam nisus Syaban. Jadi sedaya kedah dipun ilmuni. Tanpa ilmu niki boten saged sah, utawi andaikan sah niki boten saged selamat saking afate ibadah niki. Itu pertama. Wa amal khoslatu saniyatu. Ana perlu tawi pekertian nomor Allah dituju kang netepatkan kang wajiban apa khoslah takdimal ilmi ing disiakan ilmu. Penyebab kedua kenapa kita harus ilmu dulu baru ibadah. Meskipun kecenderungan nafsu niki senengan ibadah dhisik tanpa ilmu. Kan senang ibadah. Ibadah ibaratnya hari panen buahe. Awak dhewe mangan buahe luwih seneng. Tinimbang kata macul dhisik usaha dhisik senengan panen. Macul ambek mangan senengan mangan. Kenapa harus mendahulukan ilmu dulu? Iku faidah. Mongko ta khoslasan dia iku annal ilman nafi'a satamna ilmu kang manfaat iku yusmiru buatan apa ilman nafi' khasyatallahi ing wedi Allah wa mahabbatahu lan tegese wedi ing Allah. Qala ta'ala innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Innama yakhsha wa sanudi Allah min ibadihi hal saya berdoa Allah sopo al ulama. Jadi ilmu yang manfaat. Nah, manfaat itu yang bukan urusan buri, yang penting ilmu dhisik. Kalau ada wis ndak ngerti, ndak ada ilmu kate manfaat apa ndi. Jadi yang penting ngerti dulu lah. Lah ngerti lah manfaat alhamdulillah, ndak ya wis yang penting tahu dulu. Ilmu sing manfaat ini menyebabkan kita saged wedi dhateng Allah. Dan itu diakui Allah di Al-Qur'an. Kaulaku sing iso wedi nang aku niki namung ulama, wong-wong sing paham nang aku, sing ngerti sapa aku, sing ngerti sapa dhewe. Sing ngerti tujuanku ndadekno alam niki termasuk ndadekno dhewe. Lah wong-wong sing niku sing saged wedi nang aku. Lah inamane cara nahu kan napa sehat no adat hasannya. Jadi hamba-hambaku yang bisa takut padaku, yang bisa takut pada Allah hanyalah para ulama, yaitu orang-orang yang paham tentang Allah. Semakin kita memahami Allah, semakin kita takut. Sedawane nomor-nomor belat kok. Nek wong sing ndel-ndel wong sing ndak ngerti nang merah. Nek ngerti belas badan mboten wae. Wadhalika, kenapa kau ngeten? Wadhalika utawi
Yusmiru niku, yusmiru qasyatullah. Kenapa? Ilmu sing manfaat itu saged membuat orang takut pada Allah. Itu anaman sadap Allah. Lam ya'rif orang kenal, orang ngerti sapa man Allah. Hakka ma'rifati lawan sejati ngerti Allah. Iku lam ya'habhu ora ngerti sapa man Allah. Hakka mahabatihi lawan sejatine ngerti Allah. Walam yu'adzimhu lan orang ngagungaken sapa man Allah. Hakka ta'zimihi lawan sejatine ngagungaken ing Allah. Wa hurmatihi lan muliaken ing Allah. Jadi sapa mawon lek ndak ngerti nang pangeran, ndak tahu pangeran iku sapa. Kagungane kaya apa, ndak ketemenanan karo titik-titik, mereka juga tidak akan takut tenanan nang pangeran. Ndak akan mengagungkan, menghormati sing sak temene. Semakin orang itu dekat pada Allah, semakin boten mantul. Lah krono awake dhewe pada paham pangeran, kan biasa mawon kita maksiat iki biasa. Ya dapat menyesal, maksiat melakukannya yang nyantai-nyantai mawon. Setelah melakukan juga koyok tanpa beban. Tapi lawan sing cedera pangeran, ngerentek terus dakwani, ngerentek maksiat. Kenapa? Karena dia terkenal, paham betul, tahu betul bahwa Allah ini warna dhewe ngawasi kita 24 jam la ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Allah ndak ngantuk, ndak turu 24 jam mengawasi kita. Dan itu dohir batin, bukan hanya luarnya. Lah jobone kula saged action nang ngarepe sampeyan. Gaya saya kula kaya ngaji padahal di atine kula maksiat mudah. Gaya saya iki kaya wiritan ning ngarepe menungso tapi atine merencanakan kejahatan gampang. Tapi lek Allah boten padha kalih awak dhewe. Maka kalau kita tahu bahwa Allah selalu mengawasi awak dhewe 24 jam dohir batin, orang itu akan takut datang Allah. Kata ngerentek dakwanya. Lo andekan, nah, bagus menurut dini misalnya merasa diawasi 24 jam. Tapi kalau pangeran tersana maksiat kan dia harus maksiat. Andekan terjadi satu kesalahan, dan itu Allah biasa hamba-hamba Allah, para kekasih Allah diparingi satu kesalahan. Itu bukan untuk merendahkan boten. Jadi Allah oleh cinta, bagaimanapun juga tetap akan diangkat. Tapi biasa di jelokno dhisik. Cek napa? Cek hamba itu selamat. Ndak rumangsa dadi wong sing bagus. Rumangsa tambah elek lho Allah semakin menjunjung tinggi, semakin dia merendah, semakin dia diangkat tinggi oleh Allah. Ini gaya pangeran. Dadi wis tutuk dhuwur ngene tadi kuwating malih kaya cara bodi antam nang ningsor lah mendalin iki lebih dhuwur timbang sebelumnya. Ini kok oleh Nabi Adam. Cerita kekasih Allah. Beliau melakukan satu kelupaan. Mboten sengaja kan kok lali niku lawat dhewe ndak dosa lali. Tapi wong cedhek nang pangeran lali wis seneni nang pangeran. Malah diusir sampai suar. Di ilmu diseneni sampai 200 tahun Nabi Adam niki nangis kepingin di sepuro nang pangeran. Jarno sampai 200 tahun. Padahal lali lawat dhewe bendino maksiat niki segojangan nyantai-nyantai mawon. Karena nggih mboten paham. Jadi begitu salah sekedhik lek isin, lek getun, lek wedi luar biasa. Kok iso aku lali maksiat? Kok iso kok tega aku nglani pangeran? Padahal semuanya sudah diberikan oleh Allah. Mulai azali biyen Allah wis merencanakan keindahan, kebahagiaan nang aku sampai salawas-lawas mangke wonten nggih suwarga. Nah, iso aku sampai itu lek getune luar biasa. Niki lha wong sing cecek nang Allah. Dadi nggih semanten niku pun. Lha wong sing ngerti nyantai-nyantai mawon. Nah niki kan pentingnya ngerti. Jadi semakin kita paham siapa Allah, semakin awak dhewe niki hormat lan wedi dhateng Allah. Jadi rentek mawon dakwah. Andai kan terjadi, ya memang harus terjadi. Lek getune luar biasa. Nggih. Jadi Nabi Ibrahim ini setiap eling kesalahan ini beliau selalu semakut, langsung semakut eling kesalahan semakut. Padahal beliau ini saat tahun urip ini dulu salah ini namun dulu. Sebagaimana diakui waktu kita mangke wonten di Maksar njaluk tulung dhateng Nabi Ibrahim,
Ini jawabnya aku nggak wani nulung karena aku tahu salah 3 kali. Beliau merasa nopo goro ping 3. Padahal gorone niku wajib. Karena bahaya. Ngadepi yang kafir. Kalau ada bahaya kan wajib goro niku. Nggak terus malah wajib. Atau bisa jadi beliau nggak goro asli ini, tapi tauriah, istilah bahasa pelaku ini persemon. Hanya saja sih dicaumumnya gak paham. Jadi lagi nggak goro ya nggak goro. Kalau bohong pun itu malah wajib asli ini. Tapi beliau merasa itu satu kesalahan. Kenapa sih saya harus bohong? Mestinya aku tuani taruhan nyawa nggak harus bohong. Loh, ini mulai getuni setiap iling langsung semakut. Sampai Allah ngutus malaikat Jibril kon mudhun. Nggih. Ibrahim namanya kok cek nomor medine, masa ono kekasih medinan kekasih. Nggih. Mestilah kekasih kan ndak wedi. Sampeyan kekasih Allah nya apa sama cek medina Allah sampai semakut. Iki dawuh Allah kan sampeyan. Allah kirim salam nang sampeyan, jare Allah masa ono kekasih medinan kekasih. Jawab Ibrahim, aku ngerti lah, aku Khalilullah, kekasih Allah. Tapi setiap saya mengingat kesalahan saya, aku lali lah, aku ini kekasih Allah. Itulah iling itu lali, saking berdini nang Allah. Kekasih ya kekasih, cinta ya cinta. Tapi lek wedi ngilang no sembarangan. Apa perlu gedine pangkate Allah. Jadi pada waktu iling niku sing diilingi nggih, balalilah sing diilingi gedene Allah. Pangkate Allah, kekuasaane Allah. Niki akhire nglalekno kekasih Allah niki. Niki nggih sedaya saged kados mekaten keranten ilmu. Lan mboten enten ilmu ndak iso ndak ngerti apa sapira kaya apa modele, bagaimana pengawasannya mboten ngerti. Sehingga awak dhewe iki biasa mawon karo maksiat ya maksiat, mari ya mari, ndak ada beban, iling ya ndak iling, justru mari ibadah iling, kaya ibadah sing sak tetes iku kaya nyundul langit, sementara maksiat sing nyundul langit kaya sak tetes, nyantai-nyantai mau. Nah niki keranten kita mboten ngerti lan Allah. Wabil ilmi mongko kelawan ilmu, ya'rifuhu bisa ngerti sapa man ing Allah, wa yu'azzimu lan bisa ngagungaken sapa man ing Allah, wa yahabu lan bisa wedi sapa man ing Allah. Dengan ilmu lah para nabi, para malaikat, para wali, para ulama saged wedi, saged hormat, saged taat dhateng Allah. Hanya dengan ilmu. Para wali juli al-arif billah wong sing kenal ngerti nang Allah. Terus sifat-sifate, terus keagungane, terus kewajibane kawula dhateng Allah, terus kekuasaan lan rahmate kesayangan nikmate Allah nang kawulane. Akhirnya komunikasinya hubungannya sangat indah. Sing kene roh gedene mriku pangkate mriku, kene kepengin hormat nang kono, mari ngono kene juga roh ya apa pangeran lek sayang nang awak dhewe. Sedayane sampun dipun paringan campur aduk antara cinta dan takut, antara hormat dan napa sungkan niki malih dados tunggal. Nggih. Fasara mengkadati apa ilmu iku yusmiru buat kenapa ilmu atau anti ingro ibadah kullaha sekabehane taat. Jadi semua ibadah niku nggih buah ilmu. Tanpa ilmu mboten saged awak dhewe ibadah sing bener niki. Wa yahjuzu lan nyegah apa ilmu anil maksiat saking maksiat kulliha sekabehane maksiat. Sedaya niki kita saged ninggalno maksiat zahir, maksiat batin keranten ilmu. Awak dhewe iso ndak maksiat apa siji ro bahwa itu maksiat. Nah, itu yang penting. Jadi tahu bahwa itu dosa. Setelah dosa kita tahu bahwa kita punya kewajiban meninggalkan maksiat. Jadi kita pertama tahu bahwa maksiat semuanya harus ditinggalkan. Itu perintahnya Allah dan Rasul. Kemudian kita tahu mana saja maksiat itu. Kalau dulu oleh maksiat harus ditinggalkan, tapi tidak harus dimaksiatin. Akhirnya rumongso ibadah ternyata masih
maksiat. Atau sebaliknya rumangsa maksiat kadung ditinggal ternyata ibadah. Kan amburat juga sini. Jadi kita harus tahu bahwa maksiat wajib ditinggalkan, ibadah wajib dilakukan. Kemudian kita tahu secara terperinci mana saja yang harus dilakukan, maksiat mana saja yang harus ditinggalkan. Sehingga mboten keliru malah malih. Niku sedaya keranten ilmu. Itu maksiat zahir ataupun maksiat batin, ibadah zahir ataupun ibadah batin. Tanpa ilmu awak dhewe mboten semerap. Lah lek dengan ilmu bisa kita jauhi sedaya maksiat, bisa kita lakukan sedaya ibadah tentunya bitaufiqillahi kelawan pitulunge Allah. Nggih, kelawan pitulunge Allah, namung pitulunge Allah ya masalah ilmune gak bisa berangkat. Tapi pitulunge Allah datang itu setelah kita tahu dulu. Awak dhewe duwe kepingin ibadah, duwe kepinginan nglakoni napa niku barang-barang sing diridani Allah, ngedoi maksiat Allah, maksiat datang Allah, lagi baru Allah memberi pertolongan datang kita untuk melakukan tuntutan ilmu tadi. Jadi ini kita nggak ada ilmu di sini itu apa yang harus kita lakukan. Walaisa wara'a hadaini maqsidun lil abdi. Lan ora ana wara'a hadaini dalam burine iki fi'lu ta'ah dan ijtinab bil maksiat. Fi'lu ta'ah dan ngedoi maksiat niki apa wae nggon sejolil abdi kadhe Allah fi ibadatillah dalam ibadah Allah Subhanahu wa taala. Ibadah pengiran tujuannya kan namung kali tok. Tidak ada tujuan lain. Yaitu melakoni perintah ninggalno larangan cuma itu aja. Perintah ini kalau perintah yang harus tidak bisa ditawar jenenge wajib. Ada yang perintah yang bisa ditawar kena ditinggalno yaitu namanya sunnah. Larangan juga begitu. Ada yang harus ditinggalkan namanya haram, ada yang bisa ditawar namanya makruh. Ini kita harus tahu dulu sehingga yang kita dahulukan adalah yang wajib dilakoni dhisik, yang haram ditinggalkan dulu. Itu pertama. Setelah itu semuanya beres, baru yang sunat mulai diopeni, yang makruh juga mulai ditinggalkan sedikit demi sedikit. Itu pertama. Terus makin kita kenal datang Allah, akhirnya bukan hanya makruh atau haram yang ditinggalkan, barang mubah pun juga akan kita tinggalkan. Loh, kok iso ninggal barang mubah? Ya apa caranya supaya barang mubah niki, barang jaiz niki ndak dadi mubah, hitungane dadi sunnah, yaitu diniati dengan benar, diniati ibadah. Ada mangan ya mubah, ngombe mubah, turu mubah, pakaian mubah. Lah ya apa kira mangan ngombene awak dhewe, mengoming keme awak dhewe, obalan menenge awak dhewe iki dadi ibadah. Niki dipun ilmoni yaitu dengan cara niat yang baik. Aku kate turu, kate mangan, kate ngombe jenenge kuat ibadah. Terus ngoten. Aku ndolek dhuwit gawe ibadah. Aku klamben gawe ibadah. Nopo ya ibadah? Maju mundur nang pasar ibadah. Kate opo? Nyewadang yo iki mangan yo ibadah. Lah soal engko ana bonuse, ternyata turu yo ana enake barang. Ternyata klamben yo ana gagahe barang, ana ganteng, ana ayu, ana pantese. Niku bonus. Aku ndak niat gagah-gagahan, ndak niat sombongan, mangan ndak niat enak-enakan, namung ge kanjele weteng kene kuat ibadah. Niku tujuan. Maka katanya nyambut gawe pun nggih ngoten, niati tolabul halal, niat dolek sangune ibadah. Lho, lek mun ibadah berarti lina Allah. Artinya apa? Mulai berangkat kita niku ya wis senden nang Allah. Dolek rezeki sing halal dijaluk nang pangeran. Rezeki yang sudah ditanggung oleh Allah. Jadi apa mun berangkat muni aku dolek tanggungane Allah niku di hati. Tapi awak berangkat. Tidak, cara ini kabeh wis tanggung nang pangeran. Wae nyambut gawe meneng kok dilanggar wiritan. Ya
yang disenengi. Karena itu nopo, karena sunnatillah, sunnatil Rasul awak dhewe niki diajak usaha. Niki diajak usaha. Batine awak dhewe diajak sender aja yo nang tanggungane Allah. Dadi niki ilmu, ngoten lho. Mboten saged batin tok tanpa zahir, zahir tok tanpa batin, loro-loro ning padha mlakune. Zahir awak dhewe kongkon nyambut gawe sing bener, batin dikongkon ibadah sing bener kongkon senden nang Allah. Awak dhewe nyambut gawe tok jakarno seakan-akan wah kula ndak nyambut gawe yo ndak iso mangan. Bayangno dibayangno lek sampe awak dhewe paling ndak kerja meneng tok di musala, ndak bakal mangan. Tadi pakan di tasbih ta lho. Wajib tok atau pakan di kitab. Lho niku berarti zahirnya awak dhewe bener usaha tapi batine sing salah. Batine perlu ilmu. Utawa wadongan meneng tok mriki. Sementara anak bojone kalina. Keluwen butuh mangan awak dhewe alasane ibadah tok jar pangeran sing nanggung. Niku nggih batine bener-bener. Panjenengan kabeh Allah sing nanggung. Tapi zahire syariat awak dhewe kurang bener. Kamu sok ndak ono ta wong tawakal iya, tapi awakmu iku maca lho ngoten lho. Awakmu itu pangkatnya wis tentu pangkat tawakal apa durung. Kita itu masih wali murid, durung wali Allah. Nah tentu wali pangeran. Ya wis, kan Nabi bareng ndak butuh nyambut gawe. Lek butuh kan nyibuk ngeten tok. Butuh duit wis kan ngeten, butuh mangan wis kan ngeten tok. Durung ngrentep nang pangeran wis dikeki. Lek wis tutuk makom itu mriku lah, makom awak dhewe niki para duafa niki makom syariat njobone ya tetep usaha, batine percaya dateng tanggungane Allah. Dari budal iki aku njipik jatah ndolek jatah saking Allah. Terus niku pun. Berarti ojo nyambut gawe dhisik. Aku nak nyambut gawe ndak hasil lho. Allah ilang niku pangeran juga ndak berkenan. Jadi durung budal niki artine wis budal dhisik aku ndolek jatah saking Allah. Sehingga mangke oleh piro ae matur sunah pangeran sing dikeki. Kei piro ae apa jare sing maringi aku nak melok duwe. Nanti nak murid-murid waduh. Wah, aku waduh modal 100 juta oleh meh 1 juta. Loh. Maling meh atau bahkan modalku entek pisan. Lah niku wis panjenengan paringi sak monten dhewe nak melok duwe. Duwe nak melok duwe, penggawean nak melok duwe, bahkan diri kita sendiri kita juga ndak ikut duwe. Lah wis kabeh muni itu tek pangeran dikek piro ae malih enteng. Nang awak dhewe ndak wedi kehilangan, ndak wedi nopo-nopo. Sing penting aku budal yo dudu krana wedi nak mangan mboten krana jatah manganku yo mesti tak pangan dan saya tidak akan pernah makan jatah orang. Lah kok budal krana nang pangeran diperintah tolabul halal. Tolabul halal tadi doten jarekan Nabi. Awak dhewe yo kudu budal. Niki sedaya kedah dipun ilmu. Katen niki Rasulullah Ghazali kawula niki badan pangeran tujuane namung kalih niku nglakoni perintah, perintah diriku, perintah ibadah zahir, ibadah batin, juga ngetoi maksiat, maksiat zahir, maksiat batin. Tentunya suwali perintah itu berarti maksiat, suwali maksiat berarti perintah. Walaika bil ilmi, balen malih teng Ghazali, mongkon atepana sira bil ilmi lawan ilmu arsada kamu kono nutuake sira sapa Allah. Ya salika tariqil akhirati wong kang liwat dalan akhirat. Nek kepengin tutuk nang akhirat dengan selamat, awakmu kudu belajar ilmu sing bener. Awwal kulli syai'in ing dalem kawitane saben-saben perkara. Sebelum melakukan apapun, Anda harus tahu yang benar itu yang mana. Berarti kita dipun ilmu. Wallahu ta'ala wali taufiqi kang wasai pitulung bifadli kelawan anugerah Allah wa rahmatihi lan rahmatullah. Wala ala lan menuno sira iku antakula ya kemudian sapa sira ketwarata. Teman-teman tumeka wal khabar hadis ansor bisa saking Kanjeng Nabi kang duweni agama. Shalawatullah wa salamu alaihi wa rahmatullah wa salamu alaihi wa tetep ing atas sahih. Annahu saat temani sahib iku kala dawuh sapa sahabat Sa'id
thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Utawi ndolek ilmu fardhatun wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Jarene ndolek ilmu niki wajib. Lho sapiro ilmu sing wajib didoleki batase seberapa? Kowe kudu nyegoro kabeh doleki kabeh napa sak pinten. Sekian berapa persen ilmu yang harus dicari dan ilmu apa saja yang wajib dicari ini. Faman qadaw wal ilmu alladzi talabukan tari doleki ilmu fardun wajib lazimun kan tetap. Wa mau dapat hadu batas nggih batas ilmu alladzi la budda kang ora lil abdi nggih kadhe kawula minta sili saking ngasilaken ing haddu fi amril ibadati ing dalem urusan ibadah. Ilmu sing wajib didoleki iku sampai sapiro nggih terus ilmu sing didamel benerno ibadah niku batas sing sapiro nggih nek ora batase kan repot awake dhewe rumangsa wis sesuai ternyata kurang utawa rumangsa kurang ternyata wis luwe-luwe. Iki faklan mongko ngerti sira annal uluma ing satemene ilmu allati talabu wa kamu ta'ilu ulum iku fardun wajib jumlati ing dalam kemuliaan secara global iku salah satu ilmu. Berarti ilmu yang wajib kita cari ada 3. Siji ilmu tauhid, nyatane ilmu tauhid nggih ilmu yang membahas napa tentang sifat-sifat Allah. Wis kayak kita terawang niku pun apa 50 niku pun nggih sifat Allah yang jumlahnya 20 wajib mukhalif 20 jaiznya setunggal tanggung siji nggih. Lalu sifat Rasul jumlahnya 4 mukhalif 4 jaiznya 1 pun 50 nih. Kemudian tentang kabar-kabar mughayyabat yang ada di akhirat ini ilmu tauhid itu harus kita tahu dulu. Nih, awak dhewe benerno pengetahuan kita tentang Allah. Sampai awak dhewe nyembah pangeran ternyata kita tidak tahu siapa yang kita sembah. Sifatnya kaya apa, modelnya kaya apa. Atau ternyata kita salah menyifati Tuhan kita. Nek kira pangeran awak dhewe padha awak dhewe. Nek pangeran yo butuh turu, butuh mangan, butuh ngombe. Lah iki kan keliru ya. Karena ndak paham mukhalafatu lil hawadits. Nek kira pangeran yo lungguh barang ngeten iki. Nek soalnya kita membayangkan bahwa Allah seorang raja berada di satu kerajaan duduk di singgasana oleh itu kalau wasi'a kursi sama wati wal ardh ada kursinya Allah. Berarti kursinya Allah itu baik nggih rumah gede timbang langit bumi saisine. Berarti Allah gedene yo nggih kita bayangno koyo apa gedene pangeran. Nah iki nggih niki lek awake dhewe muni Allah lungguh di kursi, Allah lungguh di arsy mboten. Allah penguasa dan pencipta alam semesta, aras, kursi dan saisine kabeh iki ciptaan Allah. Allah yang memutar waktu, tapi Allah tidak ada di pusaran waktu. Nih, segala yang ada niki yang di dalam pusaran waktu mesti bergerak, mesti berubah. Nih, mesti berubah. Allah tidak berubah karena Allah di luar waktu. Nah, ini kita harus tahu lah betul akhirnya kan bayang bahwa ada mereka ada tahu ngaji nggak tahu kerumuh dedek ya tuh bapak tim tangan Allah di atas tangan hambanya Allah aku itu tangan pangeran. Jadi kembali sakit murtad gara-gara itu ada bayangmu tangan Allah sampai roh tujuh sampai roh ini sampai roh batu nggak sih sampai malaikat aja makhluk itu mau berdiri nggak sih orang mulai langit itu sih kilo ning sore bumi sing paling ningso. Nggih. Banyu sak donya lek sok nang ndase malaikat ndak buta saking gedene ndase. Lah Allah ndase sak piro gedene wis mumet ade. Ini malah murtad kabeh dhewe. Krana ndak ro sifate Allah. Allah ndak padha kali makhluke, lek makhluke benda seperti ngono Allah ndak seperti itu. Lha berarti cilik yo ndak nyopo. Ya nopo ndak kaya sapa-sapa ndak kena dibayang. Berarti Allah kaya sapa? Allah kaya Allah. Kaya Allah kan ndak ada persamaannya. Lek malaikat kaya sampean mungkin si ana padha makhluke, padha ciptaane, padha duwe
nggih ndase paribasane padha duwe nafasnya paribasane niku sing enten pepadane Mas yo sangat sedikit pepadane karena lain jenis tapi lek Allah mboten enten pepadane niki Allah ya kaya Allah sebagai pencipta kita sebagai hamba itu ilmu tauhid jadi guru kemudian wa ilmu sirri lan ilmu rahasia ane ngarepaken sampeyan bilang ilmu sirri maning perkara ya ta'allaqu kang hubungan apa ma bil qalbi lawan hati suatu yang berhubungan dengan hati wa masaihi lan pira-pira mlakune atau amale qalbi itu nomor kali. Hati ilmu tasawuf istilahnya melajari isine hati ini. Undi penyakit hati yang wajib kita hilangkan. Istilah bahasa tasawuf takholli. Takholli ini berseni hati saking rodail, saking sifat-sifat sing tercela. Kemudian buat tahalli bil haq, menghiasi diri kita setelah itu dibersihkan, kita hiasi hati kita bil akhlaqil karimah dengan akhlakul karimah. Yang penting kan Nabi diturunkan ini hanya untuk menyempurnakan akhlakul karimah ini ilmu tasawuf. Sehingga gerak-gerik hati ini awak dewe terus kita awasi hati kita ini sedang kemana ini pelajarannya wonten di ilmu tasawuf. Nomor 3 wa ilmu syariat, ilmu syariat mulai sembahyang, sholat, zakat, puasa dan seterusnya termasuk awak dhewe muasyarah bil ma'ruf, bertetangga yang baik, menghormati tamu dan sebagainya. Niki dohir, niki ilmu syariat. Tapi tidak bisa kita dohir tok, dohir action, dohir ibadah Allahu Akbar, atine pluyuran tutup dinding nggih mboten saged. Dadi njaba jero niki pun enten penggaweane tiap-tiap. Awak dhewe dohire kaya apik kaya ibadah usaha, tapi batine mboten pasaran nang pangeran. Niku nggih salah. Dohire wis bener san syariat tolakul halal, tapi batin ngomong soleh ndak aku nyambut gawe ndak katanya hasil. Semua ini gara-gara saya. Wah, itu malah ono ndak tawakal, ono takabur, ono sembarangan pun niku. Niku nggih salah. Nggih. Dan itu termasuk terus wis alquran niki awakmu ibadah ya wae syariat wis sembarang nyundul langit, tapi awakmu duwe kesalahan satu yang malil qalbi. Awakmu ndak pasrah nang pangeran masalah rezeki. Rumangsane Allah ndak patek nanggung. Lek ndak aku nyambut gawe ndak dikei mangan, ibadahmu ndak bakal diterima. Nono gunane awakmu ibadah nyundul langit, lek awakmu sudah nang pangeran nyangka pangeran ndak nanggung pangan. Padahal Allah wis muni aku nanggung, bahkan sumpah demi Allah, demi pangerane langit bumi rezekimu kabeh bakal wis tak tanggung. Ngono awak dhewe sik mamang ae. Oh ono gunane ibadah. Allah kan bersumpah. Pertama Allah beri kabar wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Allah beri kabar wis ono di langit kabeh, wis direncanakan sejak dulu Allah, dicatat di Lauhul Mahfuz rizkimu lan apa-apa saja yang sudah dijanjikan oleh Allah pada kamu, termasuk kenikmatan dohir batin dunia akhirat. Awak dhewe ketone sik ragu ae. Akhirnya Allah sumpah bahwa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun. Demi Allah sing mengerangi langit bumi, tanggungan Allah itu dulu. Allah sampai sumpah. Makanya dari saya kan pasti luar. Celaka lek ono anak Adam ndak percaya nang tanggungane Allah. Pada waktu ayat itu turun, para malaikat dawuh dilaknat Banu Adam ini. Karena apa? Telah membuat Allah marah. Mosok pangeran sampe direwangi sumpah banget. Mesti nek dikabari tok iku percaya jare dhewe iman nang Allah. Malah ndak patek percaya sampai Allah muring-muring sampai perlu sumpah. Lho wis sumpah kok sik mamang maneh. Anake kate pinter ngaji kok mangan opo lho wis. Nggih. Bapak mbone nggih
pinter ngaji anak iblas dah. Ya lebono nang madrasah bulan iki masih ndak muni mamang, ndak muni ndak percaya nang dawane pangeran, tapi kenyataane kados ngoten iki ya padha muni aku lek ndak nyambut gawe ndak ono ijazah anakku mangan opo. Wah lek ngeten iki ibadahe mboten enten gunane. Artinya apa? Dohir api nyambut gawe ibadah sembarang, tapi batin ini ada satu kesalahan, tawakal rezeki niki mboten bener. Sampai enten ya, tukang nopo niku nopo ya nafas niku tukang ngeduk kuburan selain nyolong ules, jadi pencuri kafan. Niku dipuntang-leti ketika tobat dipuntang-leti. Jadi saya biasa habis tahun ini jajal ceritano, sampe setahun nyolong piro. Kulo pun nanti nyolong 1000 kafan bisa. Nanti sewu kuburan tak keduk, jadi kuburan itu untuk apa wong iki. Soalnya kafan dicolong ndak dikejiman, betul manjene. Jadi tukang dodol kafane mayit itu zaman biasa kan ndak ono, nggih. Wong kok profesi pencuri kafan kan mboten enten, saiki kan kayak kejadukan. Ya siji loro yang masuk kabeh. Lho. Ceritane dhek kula sing gawa, di antara 1000 orang niku namung tok sing pancet madhep nang kiblat. Padahal waktu ngubur kan didepno ngelon kabeh. Bareng dikedhun niku wong wis kadene tancara niku. Memo kabeh. Lah kok saged. Wong 1000 sing ngadep ngulon pancet mek loro tok liyane mundur kiblat kabeh. Apa kesalahane? Terus saya biasa mereka itu miskin, sakit wong melarat. Melarat nopo? Orang-orang yang tidak percaya tanggungan Allah di dalam rezeki. Jadi mereka bela Rasulullah awak dewi akeh sing ndak percaya nang pangeran. Kaya-kaya lek nyambut gawe ndak mangan. Bukti anake ndak dipinter ngaji. Nggih, kita ndak adil sekali. Nggih, anake lulusan madrasah tidak kita puas sementara untuk umumnya profesor. Nah ini kan seakan-akan masih ndak muni kita ini orang-orang yang ada keraguan bahwa Allah ini nanggung nang jatah mana. Nah ini mau ini dirubah nih, lewatan. Jangan-jangan niku zaman abai tabiin loh, saya biasa tahu mari Imam Syafi'i. Niku wong 1000 niku sing nurut tok sing ngadep mulang. Sing 998 mungkur di kiblat. Niku wong Islam kabeh, niku santri kabeh. Yo nek salat jenazah kabeh, ditahlili kabeh. Niki men krana apa satu kesalahan. Mamang nang tanggungane rezeki Allah. Lah saiki lah tambah bingung kabeh. Lho nek sak desa dikedhone sing pancet sitok niku ada saniki. Ndelok nang modele kados ngeten iki awake. Kaya oleh ndak nyambut gawe ndak bakal mangan. Nyambut gawe wajib-wajib tolong halal. Atine awake dhewe luwih wajib maneh percaya nang tanggungane Allah. Sehingga kita belum berangkat iki atine wis muni aku ndolek jatah teko pangeran. Duduk aku katanya usaha dewi tanpa lepas dari jatah mana tidak. Aku dolek jatah saking Allah. Arti ini budal disik baru nyambut gawe ini. Itu kan nopo mungkin pun pelajari wonten iki. Terus Ghazali yang ketiga itu ilmu yang wajib selain telu itu pun wajib. Jangan tinggal selain telu wae awak dhewe. Jangan-jangan malah sing telu ndak dipelajari sing liyane wis kebet untuk profesor misalnya. Nah, ini nggih salah. Makanya ya kita rubah kesalahan-kesalahan kita supaya awak dhewe sowan Allah boten terus salah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amin ya Allah.